Syukur. Aku jeneng iki saya ganti Raisa. Jenengmu Raisa. Raisa meteng. Ajaran kok wis akeh men. Malah ngalah ke karo senior Aku ya kuwatir jan. Iya. Ndak pekewa aku. Jenenge wong seni kok ya Mas. Jare silaturahim. Ning aja kerep-kerep nang dalan usul. Nggih, lha tak santet kowe angen kok.
sembah nuwun ya mak. Ya sindene no pira 9 oh ya ndelalah ketambahan siji disengkuyung sedulur Sriman ana ing laladan Klaten Jawa Tengah kene oh ya alhamdulillah ya pancen ngono kok nduk ya bengi iki awake dhewe kepareng sowan ana ing ngendi ya sadurunge awake dhewe kepareng nguluk salam kula nuwun ana ngersane ya kuwi wonten dalemipun inggih menika panjenenganipun Bapak Dr. Andes Kris Suponco oh iya nggone Pak Irjen Pol Purnawirawan acarane ya kuwi dalam rangka syukuran kedua cucu Bapak Irjen Pol Purnawirawan Dr. Andes Kris Suponco ya karena telah diterima masuk Akpol dan selesai Diksar Integratif Kemitraan Taruna Akademi TNI dan Akademi Kepolisian tahun pendidikan 2023 di Magelang yaitu Batar Teresia Alexandra Michael Indar Mawan oh yo Indar Mawan karang yo aku ki nek basa Inggris ngene iku ora mudeng basa Inggris ora wiki asma sing estetik ora ya ning nek aku ki nek ilate nek maca sing jenengku saiki sing sak kenal iki mung bangsa Parjo ngono kuwi Parti ngono kuwi sing jeneng-jeneng dhisik ya wis perkembangan zaman to dan juga Batar Daniel Christian Damani oh ngono melu mangayu bagya sartane melu seneng ya nduk mengiki ya syukuran kekalih wayahipun saking panjenenganipun Mbah Ponco ya utawi Bapak Kris Suponco ana ing kene ana daleme Mbah Ponco ana ing Paksis Village RT 2 RW 3 Morangan kowe ngono Karanganom Klaten Utara bener oh ya ngono we kanugrahan kanggo awake dhewe ya utamane kanugrahan kanggo wayahe menjane Mbah Kris Suponco ya sing wis ketampa masuk Akpol dan Akmil we luar biasa tenan lah ya iki dadi abdi negara kuwi ora gampang ya dadi abdi negara kuwi ora enteng ya nek ora le ngeja saka gedhe anggone budidaya nek ora saka le gedhe nggone berusaha nek ora ngejane rekoso-rekoso tenan uripe ora bakal gampang ketampa nduk ora ngono to mak mula wong ki nek arep nggayuh kanugrahan ki aja njur srana njaluk kuwi meksa kuwi aja nganti kaya ngono kuwi ora patut wong ngono ya pantese nek wong arep nggayuh kanugrahan ki kudu rekoso luwih dhisik ya lara lopo babat-babat banjur mengko ngrasake sithik ana perkembangan wo ya disyukuri ditingkatke terus nganti mencapai apa yang ditujukan luar biasa tur ya nek aku ki ya mung saran ya mergo kaya aku karo kowe iki ya urung apik mayange oh iya aku ditimbali ning kene iki ya wae ya mayang isih gratul-gratul kaya ngene teko ditimbali ana ngersane Mbah Ponco syukuran kedua wayahe ora ngono wayahe Mbah Ponco sak kloron ya iki kanugrahan kanggo awake dhewe sak kanca-kanca wiyaga sak kanca-kanca sinden ya ning atase ming ngajar mayang ditimbali tekan kene wah luar biasa kanugrahan gawake dhewe ya mung aku ki kepengin ngene lho nek wis tercapai apa yang ditujukan muga-muga wayahe Mbah Ponco sak kloron iki mau wis tercapai apa sing digayuh duwe cita-cita sing luwih dhuwur meneh sing luwih mulya meneh ngono apa kuwi ya kuwi mulyake mbahagiake tiyang sepuh ngono lah ning iki rak ya wis klebu mbahagiake wong tuwa to mak we luwih saka kuwi oh iya ibarate awake dhewe dilahirke kecilik tekan diupakara gedhe semene iki apa kowe wis gedhe ya ngemplek lah wow sesuk ki nggere genep umur 17 ya terus gawe KTP wow bar gawe KTP ya wis ngenteni dadi ngono wae kok ora dadi KTP-ne ngono tak kira nek terus arep nakal kok lambemu ora aja to pacake mburiku iki ora
Ya, aku jak nakal kuwi moh aku wis kono nek sing kaya-kaya ngono kuwi ora aku. Aku tak lurus-lurus wae. Oh ya ngono. Wis wayahe sekolah ya sekolah sik ora tak campuri sing perna-perna kok, Nduk. Oh ya ngono. Bener ngono. Oh ya ngono ya. Nek dipikir-pikir jan lah iya kandhane kok ora. Ya, kowe ngaturke panuwun sartane melu ndedonga muga-muga tambah sukses karire. Wayah saking Mbah Panca sak keloron dalasan keluarga besar. Iki menika Bapak Irjen Pol Purnawirawan Dr. Andes Kris Supanca dalah sedaya brayat agung sak keluarga besar tansah pinayungan rejeki ginanjar wilujeng kalis pengrubeta nering sambikala tebih saking rubeda ya Nduk. Amin. Kinasihan dening Gusti kakarya jagat. Amin ngono ya Mak. Panjangane kuwi ngono. Apa to kowe kerusak-kerusak? Mbuh ya kuwi jan polahe ning kene kowe. Iya. Ora apa-apa. Anggere wis bagian gondram terus demung tekane sarone bengi iki rada anteng. Wo. Lah ngopo? Rada pisah karo kancane jahil kok ora. Wo. Anggere rada adoh karo sing jaipong ki wis tentrem kowe pol wis lho. Adoh karo sing nyaron wingi wis tentrem kowe. Lah iya to. Ning genting isra sing bonang penerus Mutiar. Ket mau sore klothak ora apa-apa. Sing penting nyambut gawe iki dienggo seneng aja dienggo sepaneng ya. Aja ngurusi omongan sing ora ana maknane, omongan sing ora guna aja. Iya. Sing penting iso nyenengke keluarga, iso nyenengke para warga masyarakat, para pamirsa ya, Nduk. Utamane bengi iki keluarga besar Bapak Irjen Pol Purnawirawan Dr. Andes Kris Supanca sak keluarga. Wah, luar biasa tenan. Iya. Iki saurunge aku macake pamundutan ya. Iki aku arep pengumuman siki. Apa? Mobil dengan nomor plat H805 SMD menghalangi jalan. Tolong diparkirkan ke tempat yang semestinya. Oh ya ngono. Nek aku liwat kono ki reti mobil parkir kene lho tendang diase. Ora ngawur ora. Ya ora ya ming guyon. Ya. Monggo dipun parkirke sing sak mestine. Pados tempat parkir sing boten menghalangi jalan. Soale iki arep dienggo metu mobil liyane. Oh ngono. Monggo mobil liyane wis ora betah. Ora ngono selak arep kontur kok ora. Lah iya to, Nduk. Iya. Iki ya ngaturke panuwun ngersane keluarga besar Bapak Irjen Pol Purnawirawan Kris Supanca. Ya. Dalasan Pepadi Klaten. Wah, matur nuwun sanget bengi iki, Pak. Bare Bapak Sarlair Puspa Pandaya rawuh ana ing kene. Oh ngono. Oh ya, Pak Sarlair Puspa. Karo Pak Puspa Pandaya rawuh ning kene. Oh ngono. Lah bengi iki rak putrane Pak Sarlair yo nderekke nyengkuyung awake dhewe. Lah iya kuwi penjane Mbak Lalapo. We. Lalapo. Siapa Mbak Lalatila. Wah ya matur nuwun sanget kersa nyengkuyung adewe ning kene ya, Nduk. Ya, sesuk kuwi nek wis pokoke nek ning daerah ngendi wae nek iso ya sinten ning daerah kono potensi kono ki putra daerah kono ki dijak. Oh ngono. Wah iya. Uga ngaturke panuwun kanggo warga tangga-tanggaku ngono jero legi kono sing bengi iki padha nobar ya. Uga pamirsa YouTube live streaming ya. Uga kanggo keluarga besar Madrasah Aliyah Negeri 1 Gunung Kidul. Oh iya. Kanca-kanca kantin mburi wis pokoke matur nuwun ya. Wis kono sing gender leren sik mangan bakso sik kono ora apa-apa. Kot mau sore uyon-uyon ora iso mangan. Soto genti mau bakmi. Wah. Lah iya, lah iki saking pendhapipun Pak Kris saka Mbah Panca nyuwun supayane aku kon nembang jenang gula. Oh ngono, Mak. Iya, ya didhisikke ya, Mak. Nganggo bawa ora? Ya nganggo lah. Oh iya. Tembang sing jeneng langgam kuwi komplite mentese rasane remasuk iki nek nganggo bawa. Oh iya, mergo tembang iki jodhone bawa. Oh ngono. Pelok barang ya
kekarane ya semela ya diwiwiti alon-alon wae lah ya alon-alon wae kara kekarane wong akrami ya tutu bondo tutu ora aku ora kaya kimpul tutu bondo tutu rupa amung ati pawi tande ya angin iki biasane karo wis pas kaya nek wong ewuh kae lho Nduk oh iya gendere gender orjen oh iya sing ngendang kimpul kuwi iya ha sing bawa ngene iki ateng nek ora patelo wow nek ora kecek iya nek ora Mas Joni ayo iya luput pisan kena pisan yen gampang wis ora ngajari yo yen gampang halo gampang ya ya yen angel didoni hus angel kalangkung kok lang ngawul yen angel tan kena anumbas arto ya monggo mak ya alon-alon ya Nduk ya senang kula kowe aja lali marang aku iki cahayu nalikane nandang susah sapa
ngerti ra? Ora, makane tak arep tak omongi. Wo. Apa tembang jeneng kula iki? Iya. Wo ngono. Urung kok wis wo ngono. Iki keremenane almarhum Ki Sena Nugroho. Kowe ra ngono. Heeh. Nek senengamu apa? Seneng aku? Iya. Lagu lho. Lagu to? Lagu iki seneng aku sing mangkuku. Wah, tonyo ora ya seneng aku ki ya langgam-langgam Jawa ngene iki, Ladrang Asmara. Wah kuwi penak banget dirungokke. Wong. Sing karyane sapa? Karyane Ki Roni Awe Fried Chicken. Kowe. Awe iki ana kepanjangane kok ora. Sapa kira-kira? Roni Adiwagimin. Roni Ahmad Wahyudi ora. Iya. Wagimin iki jenenge Mas Sulis e. Siwak. Ah iya. Tekan ngendi mau? Wis lali kok ora tinggal omongan lali kok ora. Iya. Apa kowe? Oh iya. Apa kowe pancen ora kelingan jamane dek biyen cahayu kowe janji bunga susah padha matur nuwun sanget ya iki kanggo tak tembangke spesial ndoke loro we kagem Mbah Ponco sak keluarga oh ya matur nuwun sanget ya sing angka loro heeh iki ana pamundutan ya dari Mbak Ciprut Ririn yang ada di Hong Kong weh HK oh ya saya minta lagu untuk orang spesial buatku. Weh, sapa iki? Nyuwuni mbangono katresnanku karya Ki Sri Susilo Tengkleng tetap semangat, tetap semangat Mas Yusuf. Doa-doa dari aku, Tuhan selalu bersamamu. Amin. Yo, sawer transfer 500.000. Alhamdulillah. Yo, sesuk tak nggo natahke lulang. Oh iya, kae ngomah gelung ana lulang petang lembar we lemu tuku ora kae le numbaske tak kira nek bangga kae ngomah ana lulang petang lembar kuwi nek lemu tuku ora aku ki apa to sing tuku pipa sungu kidang aku njaluk akeh aku njaluk iya wis pokoke ngomah iki serba nggado kabeh ah iya ora apa-apa wilis aku yo njaluk iya heeh kae sing numbaske sing nyasake yo kuwi penjane Mr. Lucky saka jauh di sana ngendi Jakarta we ngono kuwi penyawer utama ning Ancor Laras ya we ya aku yo ngaturke panuwun karo Mbak Niken nek ora lantaran njenengane ora iso ngene iki lah iya terus Mbak Niken iki wis open sawer kok Nduk menerima segala bentuk macam saweran ya tadi saya siap-siap wae nek misale ana arep Mbak niki tolong mangadopsi kucing iya Pak Moko ki ra ternak kucing ha iya iki langsung bae oh iya gandeng bengi iki dikancani karo Mbak Yuku sapa wae pokoke iki widodari saka Kayewangan wong dandang mangore Kayewangan Swarga Dahana dadi teko ku wis nggawa dahana wis genine molat-molat kae iya panjenengane Mbak Mimin karo Mbak Apri siji meneh karo Mbak Elisa Or karo Salaso SSN we iya Mak di aturi munggah panggung wah iki biasane Mbak Elisa ki sepote mawar kuning oh iya
Oh, mawar kuning. Ya mawar kuning. Ya. Sing alun-alun wae tempone. Ya. Ayo. Ayo bareng mawon boten napa-napa. Yo. Wah bilang orang mulatke. Ngene wae ora apa-apa. Ya, sugeng dalu Mbak Limbo Macangi. Sugeng dalu Mbak Apri, sugeng dalu Mbak Apri, sugeng dalu Mbak Elisa. Halo. Sugeng dalu halo, wilujeng dalu Macangi Mbak Limbo. Bagaimana kabarnya? Saya panjenengan gimana sehat? Alhamdulillah sehat. Sehat tur waras. Oh, syukur nek ngono. Karo Budhe. Halo, Budhe Mimin pripun kabare? Antuk tunggamu dulu. Wong tembo sakit mah kok. Kowe iki lho kok Budhe, biasane Bunda kok Budhe. Wis ora wong bapakku wis nembok anyar. Mangke lek Ning bapakmu Pak Karyono wis tau ngicipi aku lho. Ayo ning rek saiki wis beda. Mangke rak Dek Yusuf ki sadurunge sowan wonten dalemipun Pak Kris. Rak dolan ning nggone aku sik ning Landang. Perlune. Lah yo ngaruhke aku terus tak takoki, "Le, lah kok kowe iki ora ning ndeke bundamu ning ning ndeke Bunda Mimin. Mboten bule nek yah keten iki Bunda tece ketok lenang." Ora ngono. Dia tahu aku ki wong ora cilik ati, nek koyo kan cilik ati dadi kudu digedhekke atine, kudu ana support moral. Nek aku ki dia tahu bahwa Bunda Mimin itu sebenarnya secara fisik dia tidak menarik. Tapi nek nggo pasangan dia itu wongnya gampang move on, iso survive. Kan nek wanita sekarang gampang lembek, curhat nang medsos, curhat nang ndi, sing wong ra seneng malah bully ngono ki lho. Tapi nek wong muda survive kayak aku masa pandemis kabeh collab, kabeh tiarap. Berarti to sindan-sindan do adol kulkas, aku ora adol apa-apa. Satu kata buat lagi men. Apa? kelek.
Tanpa itu keluar adik-adiknya. Nyen besok kula mboten umuk mboten lido. Nggih, Fakta. nggih. Secara de facto dan de jure. Secara metafora. 6 bulan yang lalu kula tak sampun sowan mriki. Nggih. Ning kenapa penyambut Pak Kris Suponco teh sing ngersakaken kula malih. Weh. Mergo Pak Kris Numan. Suponco menika piyanu kan gentur priyatine gedhe Nggih. tapane. Saben dalu menika wungon kok sing ana kok mung mimin. Ana Elisa, wis ana Elisa aku dhewe pun cukup. Nggih. Kurang trimo kok mimin ki angsare kok apik banget. Dadi sing munculke ora mimin. Mimin. Sukimin loro mimin. Bocah Elisa. Angsare kok luar Nek biasa. kowe nganu Mbak Yumu sing rada kentir iki piye? Kok Le? Aku ya ora ngerti apa-apa kepunjulan lihat aja kalau yang cantik itu. Ha-ha. Kita kan malah nggak pakai apa-apa. Nek wedok asli ra Nggak nganggo usah apa-apa. banyak ngomong, cak-cak. Nah ini ngomongnya turah-turah, penganggone turah-turah lihat. Ususe we turah. Usus turah dul. Iki bekakasku dhewe kok usus turah. April yang ngomong sekali-kali. Iki suar para-para lho. Engko nek dipolitisir lho kowe iki. Nek dipolitisasi nek ngantek piye-piye lho. Ana presiden buruk to jenenge. Lho. Ususnya gondrong. Lah Cek. Kok usus kok gondrong piye ta? Tekan gon kene iki lho. Kan oh ya toh. Ususe dawa sing ateges wonge longgar, atine sabar, penggalihe. Nek kowe gedawan kaya. Nyatane Pak Kris Suponco, Pak Nudos pundi Mbak Mimin tanggal setunggal sakit. Oh sakit Bapak. Kan aku ya seneng wis bunga to gek tanggal 4 ki jatuh tempo kur to. Aku kan dicicil ayem sik to lah. Tanggal 1 tanggapan, tanggal 4 kur. Ra ya koyo rezeki nomplok to. Ngepasi. Lah kok rubah tanggal 17. Wah gempung aku lah. Aku gempung. Tak jagake nggukur kok. Rubah 17 ra ya wis piye iki aku niki mengko nek jiwa ngedek kan pun diuntil-until to. Iki dienggo ragat anak, iki dienggo iki nggo masa depan, iki nggo suntik kabeh ngono ki ra wis di. Alah. Suntik kabeh go nyepaki kebo ya. Ya Maksudnya kabeh. likur kok piye Mongko ra iso, tujuh. Dilarang rezeki takkan kemana. Jadi tanggal 28 dan Dedek iso aku ngono kuwi. Matur sembah nuwun Bapak. Ini Sukimen kuwi mau Sing ya. daku kita mendoakan Ya. Buat menika syukuran wayahipun. Wayahipun Bapak Irjen Dr. Pak Andes Irjen Kris Suponco menika naminipun niku Dawi banget ini. Dawi. Dawa panjang itu. dawa Dawi. Nggih. Trae jenenge Udu Wilat Jawa. Ya ngapunten. Ada Batar Teresia Alexandra Michelle Indarmawan dan Batar Daniel Christian Damane. Wah, izin kok berdiri? boleh dong biar di streaming Ya, bisa berdiri. sedikit Ini- men-shoot. Di shoot. Iya. Wah, kasih tepuk tangan dong. Luar biasa, wes. Luar biasa. Menika cucu Prestasi. dari Mbah Kris Mbah Ponco. Oke. Lho, nyicil Ini ayu. aku penasaran panggilannya siapa ya? Ini tadi dowo banget yang ini Daniel Christian. Daniel. Oh, Daniel. Kalau yang ini aku kalah dur ya. Lah iso Michelle. Oh, Daniel sama Michelle. Loh, Ngono lho jenengki Daniel Michelle kok Sukimen. Mungkin. syukur. Aku jenenge saya ganti Raisa. Berarti Raisa turu nek nyarutang. Kowe jenengmu Raisa. Lah apa? Raisa meteng. ora apa-apa, kono Sukimen kono panut. Ya, kita doain ya untuk butu apa wayah si butu. Wayah. Brutu iki kan. Putu ki wayah, brutu. Basa umume putu. Basa anune wayah. Wayah saking Mbah Kris Suponco. Nah, semoga saged migunani tumrap bangsa lan negara. Tumrap. Ya, tumrap bangsa negara. Alon-alon kudu apal. Membanggakan keluarga lan saged cetekan wonten cita-cita nipun. Apa Sampai cita-citanya. Basa Jawanya apa? Mugi-mugi kasembatan menapa kang dadi Gagayu. pangidami-damipun. Pangidam. Kok ngono ta le? Kalau jeneng kok. Klen tuh nyun sewu jen ngidam.
Apa? Gegayuhan. Gegayuhanipun lah. Iya. Wong ayu kelep sithik. Lagi ora iso apa neh aku. Dek Michelle kalau Dek Daniel ki udah ngomong apa? Bisa basa Jawa enggak? Bisa Kak bahasa Michelle? Jawa Kak? Enggak. Kak Daniel bisa basa Jawa enggak? Sitik-sitik. Sete kaya aku lah. Site kok setetek. Sedidik iki sedikit-sedikit Ya setetek. sedikit. Jen. Lah ya aku Berarti sekarang usianya berapa? Aku 20 tahun. 20 tahun. Kalau Luar Kak Michelle 19. Wah masih Suarane kaya panjang. ngono ya. Iya. Aku 20 tahun. Kaya ngono kuwi lho. Kamu wedok dadi lenang. aku nek ngomong banter-banter kok ora iso ya. Coba kalau gitu ngomong 20 tahun gitu loh, suara gede. Berapa tadi, Mas? 20 tahun. 20 tahun. Alah, ini kita buktikan siapa yang lenang, siapa yang enggak dengan kata endok. Coba ngomong endok, Mas. Endok. Nah, coba ngomong endok. Endok. Nah, aku ngomong endok. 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 Tuh kan. Ketok Sing enak lenang. ya perkara. Karena waktu pelajaran bahasa vokal konsonan itu harus jelas gitu loh. Waktu Wah, itu kalau menjinge tolang-tolang kok arep ngomong. Nek wis jelas lenang nek. enggak, sebenarnya aku nggak bisa ngomong keras. Kan aku tahu kalau sunahnya itu wanita itu suaranya dilembutkan, nggak boleh melebihi suara Ya ampun, laki-laki. kamu nggak bisa keras ya Allah. Suaranya, Mbak. Guys, Bisa, tapi ya 3 bulan sekali. Tapi kan bisa. Iya. Selamat buat Mas Daniel. Mungkin dari Eyang mau ngasihkan apa, Wejangan. memberikan wejangan ataupun nasihat untuk cucu mumpung Yeah. ini disaksikan dan kita dalam acara budaya, acara wayang. Eyang kakung jumeneng wonten niki nggih prayogi Eyang. Kula amping-ampingi yang Kris. Sing ramu kok ora oleh kondur. Lah ngapa? Kon tinggal ning kene. Lah ya no Joko Villa kok. Lah aku sing ngepel sapa? apa? Minta apa? Mbok Ya. menawi badhe wonten wejangan kagem putra wayah panjenengan. Monggo, Pak. Nasihat yang simpel ngaten. Nggih. Saya ulangi ya nggih. Nggih. Ini mlebu akpol ini 3 kali baru masuk. Oh, Weh. ngoten. Ini 2 kali baru masuk. Oh, perjuangan nggih. Perjuangan teteken tekun bakale. Nggih mudeng. Eh, Artinya di bahasa Indonesia pokoknya ditekuni pasti akan tercapai. Nah, itu intinya. Dia harus ditekuni gitu. Nggih. bentuknya apa saja nggih? Apa nih? Ikhtiar doalan sak pituripun Ya. ngaten sih. Nggih, matur nuwun nggih Yang Kris, kula nggih nyicil ayam, putu panjenengan dados polisi. Jadi besok nek dhewe kegaruk iso njaluk. Oh lah iya. Apa urusannya polisi gur garuk tok to pring? Urusannya kan ya macam-macam, semua punya bidangnya masing-masing kok. Oh nih, Terima kasih Eyang. Mbak menawi Eyang ada request lagu nanti kita haturkan. Lagu. Ya. Monggo. Monggo napa, Mbak? gesek. Mudah-mudahan tekan suara nih. Oh, Ya. Karena apa jenenge? Saya itu sudah 76. Weh, luar biasa. Sudah S3. S3. Sampun sepuh sangat. Aku serius loh Yang. Nggih. Mau S5 apa Yang? Sekedap malih sedo. Sansaya sehat S5 ngaten. Aduh, Yang ini Bahaya ini. aja. Nggih. Lagu nipun apa? Aku tak bawa. Siap. Nanti Mbak Elisa neruske. Siap. Ya. Mudah-mudahan kalau nggak sampai nanti terusin deh. Oke. Kita menerima ini dengan melatih rinunce. Melatih Rinunce. Piro? Pelok barang ya? Pelok. Pelok 6. 6. Pelok 6. Kangka dulu. Tepuk tangan dong. Jen Purnawirawan. Ya sepo ya suwantene Konco luar biasa. Reruncen melati. Wah, dhuwur banget lho iki. Maleloka tonton. Terus Rito wengi tansah dadi
sampean pepuntone tansah dununge wong manis Matur nuwun. ing Alah iki Mas swara apa Manis ta, lho. Jas? Dah kakung iki ngomong ora manis, dununge wong kencing manis kok kowe Aprike. ingkang mawe buyung Luar monggo biasa. teruske Cek siap. Lekai wis mrene nyaking kembang melati rinonce kondo tresno Mbah Imen mau coba suaranya diapri dulu. Diapri terus nembe kulon sih. nulima sakit tempatmu lini kalangake saya resna angkatan SMP Prasetyo Panagya Wisasa Rekmo
nuli kalau ngake saya tresna wis nembang loro saka saking penjanipun Mbah Ponco ngersake kalih sapa sing muni injih Dek Apri kala wae. oh tak kira nah iki minangkane pamundutan Mbak dan iki saking Mbak Ririn kang mapan wonten ing Hongkong dipun timbang ana katresnanku nggih pamirsa saking luar negeri nggih oh iya Haka. Sekarang streaming tuh bisa bikin kita bisa ditonton berbagai belahan dunia. Saking sinar mebel ngersake Napa? Makae titipan anak putu. Oh nggih. Oke. sinar mebel ki ra nggon bypass kuwi ta lah iya Lah bypass sing ngopot ke jalan lintas to jenenge. iya. Mergo sak perangan mobil besar ora usah liwat kono ngono lho. Bener le. Apa ana tempat lho, suatu tempat itu gumantung kita menggunakannya. Pak Heru ki kok apal ki kok tau ngampiri yo. Ibaratnya lho, kita Pilih. Nang Klaten gone mriku to. Mboten gumantung memaknai kemawon to ibaratnya de bondo kuwi dienggo manfaat go wong piyayi kathah apa bondo ki mung diregem dhewe. Ayu ki nggo pasangane sing sapa ayu didol kono-kono. Lho kan gumantung dadi kita dititipi kok anugerah saka Gusti ki awake dhewe piye carane mbudidaya kuwi manfaat dengan orang banyak. Ayo Mas Galo sesuk. Survei Sepi kok Mas aku tau rumah. Aja kaya ngono kowe dilereni. Ya tak lereni to, ya pas kepepet kae tok. Kaya aku iki lho, tetek wis ora. Ora mangkal ya ora. Ora saiki online kok aku. Padha wae lah. Lah ya aku dikandani karo Galo kuwi kok. Saiki rasah neko-neko lho Mbak Mimi dia wong jenengan wis artis main-main jenenge oh nggih. Nek perlu nek kepepet banget mang dolanan aplikasi kecelakaan kuwi mawon. Apa? Mlicet. Apa kok malah jari kok ngono kuwi ta. Lah ya kok. Lek kowe iki ora ngono kuwi. Lah Galo kok akan ya ra mudeng. Jenenge godhot apa puri wong Kita kan nggak mudeng ya. Masa kayak gitu kan ya kayak Elisa. Iki nembang sing halus-halus e. Nggih, pamundutanipun Mbak Mono katresnanku. Ayo, monggo ada Mbak Elisa. Elisa dibawani riyen Mbak Elisa. Ya ini Ayu, Dalang Putri. Dalang Putri. Wedok. Wedok S3. S3.
dalang ki apa jenenge sinden ki wedok enom ayu. Sinden kok tuwa banci sisan. Bocah mangkat pri. Bocah mangkat. Wong ya teko. Oh lala. Wong ya teko. Selama dia tidak sebut nama, kita nggak boleh protes. Sumbunya jangan sumbu pendek. Apa-apa di status neng medsos, sindir-sindiran. Bijaklah dalam bermedia sosial. Kejaba nek langsung nyebut Afrika wong geleman lah, kowe iso berontak. Ndak bahaya. Lah, nek mau banci cilik kemenyek ngono kok aja anu lah. Ra gitu. Nek baru sudah sebut nama, sebut alamat, kamu boleh. Itu ada Iya. IT undang-undang IT ono. Nek mau sindiran-sindiran ngono kowe jangan sumbu pendek gitu. Saiki apa? Iki masane iki anu lho. Sumbunya ini mau pemilu ki kudu sing hati-hati jangan dipolitisir lho. Oh iya. Nek berbeda di pencak Indonesia itu berbeda. Tapi perbedaan itu yang menjadikan bakoh kukoh dalam bikin negara kesatuan Republik Indonesia. Loh, ngene iki nyatane nggak payan kan dalam rangkaian menika to men adem pikire, ora panas, ora umup. Loh, nek jenenge berita-berita dibuat ki pancen mau untuk menggiring opini. Sesuk sing arep dadi sapa nek golek pangan ya golek pangan dhewe. Kaya aku wong wedok ayu nek ora ngamanke awakku dhewe ya piye? Ya nek kalungku sing ilang nek kehormatanku sing terenggut. Lah sing demani kok ngono kuwi lho. Biasane malah mbok tawakke ning bangjo kok. Karo nyanyi kae lho. Netes banyune kendi Aryati tak fotokopi. Lagunipun imbang ngono katresnan. Ben dikancane karo Mbak Lala Tila. Oh iya lah. Mangga. Bergabung ke depan. Maju wae. Ya ndek lalar ini nang ayu. Arenane kono. Iya. Dung tak nenono. Ayo kene ndek lalar. Kita yang ke situ aja. Oke. Tidak sampai bunyiar. Halo. Selamat pagi. Salim sama Pak De dulu. Pak De. Ya bener aku lettinge bapakmu ning ya ora Pak De ngono ki. Aja ngono kae lho ditunggoni putune bareng. Ya ampun Iki Tole. biasane ya komik dhewe ora. Mboten. Nduk lalaki malah awet ayu ya saiki. Nggih, kados ya ampun saniki Mbah Mimin tambah sugih. Lah jenenge wong wedok nek ra direwangi setiti kok ya jenenge. Iyalah. Jenenge sapa ta sing ngerti aris berhitungkan Klaten iki sapa? Ora ndelok. Siji Lala, loro Mimin. Ndelok. Kok jeglek. Pinten gram niku? Niki 8 dosa. Weh. Sing setunggal. Niki emas napa mboten? Yo Mas Nura. Wah bintang tamu kok ndak nganggo ora emas ya wirang no. Lah kok iki ada ijo-ijone. Anu iki nek gumantung musim kok, Nduk. Oh, Nek iki ngono. gumantung musim. Oh nek niku gumer. Iki kan kalung pelangi iki. Kuwi emas. Kalungnya pirang kilo niku? Sing galeri silver kae. Sak gram 19.000 kae ya. Sing penting nganggo kalung ki anggar cocok kringete ora maleh. Oh. Lah keringetku ki ora cocok ki. Keringet cocok ora niki. Oh teng Shopee le tuku. Lamun Iki trik nggo naikkan harga. Oh, Mimin mau pior kok ngono mosok arep tak bayar sithik. Ra mungkin to lho. Oh, ngoten. Dek, aku karo Pak Kris Suponcoku ora matur piye-piye. Mbak Mimin menawi wonten karangan modal nyaosi pitu lha pake njalku pripun dadak ngendika ngoten nggih nek umum menika kalih dosa aku ya ngono. Ngono kuwi gek langsung oke lho aku. kalih dosa kowe karo dibedil telakmu lho. Kalih dosa niku include napa mawon? Kok nganggo include barang to, Nak? Kok nganggo include breakfast barang to? Kok nganggo include breakfast barang? Ya ST apa LT? Ya ampun. Yusuf. Ya Yusuf dah aku lah. Ya mudah. Kok nganggo ST barang to? Ki apike Lala Rulik Min ki dadekke anu ae kelompok Apa? kelamin. Kok kelamin? Kelompok Lala dan Mimin. Kelamin. Dua kelamin. Yo, yo mah kok
Jonjing. Kak Jonjing. Kaya adik dan kakek malah. Kok adik dan kakak kok kakek. Ya nanti kita libur wong ayu. Ya. Ayo. Bunda dehidrasi minum dulu boleh ya? Boleh. Bunda habis ngaret terus ngelak. Enggak. Maklum wanita Kegiatannya menjelang menopause banyak. kan memang harus banyak minum. Wanita karir. Sekarang udah nggak toker ya. Wanita menjelang mampus. Menopause kok mampus. Kati-kati. Kok Ki ngombene cara wedok po lenang iki. Ya putri to sunai duduk. Biasanya dedak iki kok. Pri apa kowe lelek wong to Pri? Wong ini ra kuat tuku beras ya mangane jagung apa sagu apa telo kok dedak. Dedaki katul sing paling elek dhewe lho Pri. Banget dia. Padake jaran. Jaran. Padake jaran. padahal jaran. Loh aku kuwi. Ayo, siapa dulu Kak Lisa apa Dik Lala? Pangkur ya jadinya. Iya. Mingkar mingku rengang koro Wah. akarono karenan marati Marga. siwi itu jane apa sih Mbak Amin? Margi siwi itu apa sih tadi dengarnya? Ardi. Margi. Oh bukan margi toh. Nek margi sih iki margi Dalan anak. anak. Sing bener apa? Margi apa margi? Mardi. Oh, mardi. Mardi bukan margi. Margi iki dalan siwi iki anak. Dadi iki margi siwi kae jeneng TK ning daerah Gunung Kidul. Kayak siwi mekar ya, Mah. Jadi artine iki wis beda Mardi karo Mardi. Margi beda, satu hurufnya beda. Iya. Sinukarto geser kok ndak kecantikane Mbah Imin ra ketok. Iya. Ayu kok disedot sapa-sapa ngono ya. Ayo Mbak Imin. Jangan gitu, aku belajar kayak gini tuh dari beliau. Beliau itu guruku yang ngajari aku bisa nyanyi kayak gini. Berarti kamu kacang tidak lupa kulitnya. Enggak, aku paham dulu Kamu yang ngajarin S3. Kakak Mimin. Sarjana S3 iki kuliah ya ning UGM. Kamu dalang putri, ini juga dalang putri. Ora lali mula bukan. Nah, Aku lali wong kacange boleng kok. Kacangnya gondol tikus. coba aku dulu belajarnya dari kakak Mimin no, kayak apa? Sinawung. Coba. Sinawung. Ayo bundaku. Sinawung. Sinawung meneh. Heeh. Oke, tolong kanca-kanca kamera di zoom ya muka saya biar nanti. Syuting. Biar kelihatan Jangan jerawat. sampai Syuting. kehilangan momen spesial ini. Kok nek di zoom cerak-cerak jenggotmu ketok. Aja. Ya. Lah kayak jiko nafas loh, Iya, wis iya. dadi renane pegang. Ceksan. Sinawung resmine. Biar sampai selesai dulu Iya. jangan ditertawakan. Jangan komen dulu siapa sih yang komen sih? Psikologisnya Jangan gimana komen sih? Kamu dulu sih. underestimate, jangan underestimate terhadap karya orang lain dong. Sabar. Tenang. Yo. Sinawung resmine. Apa ya suarane buri? Buri dhewe sok nganggo kain. Kaya kono kuwi mau lho aku krungu. Apik kok jan kayak gitu khas suara khas. Apa aku ki di santet sinden-sinden men suaraku bosok ngono ya.
mau makan bar maghrib iki apik lho. Sing nyandeti aku. Enggak boleh nakal lho. Enggak. Nakal apa? Tak mimiki lho nek nakal. Tak suwuk lho. Kon ngrokok igo-igo. Kita sing kemecer ora anake kok. Apa? Bapake kok. Halo Pak. Nanti ya Pak. Aja bapakku wis semeleh. Kok nanti bareng. Sing Coba iki. Yang impian Ayo dong. diceritain. harga mahali salare wis cukup. Sinuk basinung kereta kembali Dek Lala Mreh krakarata pakaratining ngilmu luhung kang tumrap ning tanah Jawa. Iki ape lenang, suara lenang. Mbak Demimin. ayo Sukimin keluar Agama agemeng haji. Wong ayu ki mung sak purah ngono kok kleru terus. ayo kok suarane legeno iya Sik aku meh takon sik karo Mbah Imin. takon apa nak Nek ning omah yo adan ora, Mbah? Adan. Heeh. Yo adan to. Adan. Oh, yo kadang kala nek pas waktu ini mancing wis mancing dan aku tidak kondisi tidak bermiak perempuan. Oh, ngoten. Jumatan ora wingi. Nggih, nek wingi Jumatan priye aku? Jumatan tapi Oh sik, kadang yo nek pas kapan kaya ora Jumatan yo pernah aku. neng wajibe Wajibe iki Jumat. Nek lanang wajibe Jumatan apa mumpung desa kutil tetep Jumatan. Oh, kalau wingi anu Mbah Imin Jumatan tapi sarungnya motif bunga. Spray ya. Kelambut kamar mandi ya, Nduk. monggo saben dina Saben dina mengamon jroning sepi samon awong tansah kadulung wayang kang bodho kang mas wong bagus linalitan bisa lali sayang rujet ati lali wane wong manis tansah kumantil ing pandang ing netra. Jas, aku lan cerita mau ketemu Pak Totro.
Oh iya. Beliau sing ngejak dhewe ning Jakarta pertama ke jaman nek desa numpak bis, numpak sepur. Beliau sing ngopeni awake dhewe. Sing ngomong awake dhewe. Rung kuat bayar hotel paribasan ditampung beliau. Ditampung. Apartemen kok hotel. Zaman semonten ngangge dereng mampu to. Kaya kula paribasan ijek cupluk babakan seserepan. Nyatane dikukup diopeni. Sopo saiki ora ngerti mimin? Sopo saiki ora ngerti? Saiki sabone hotel dhisik galengan. Wah. Kok galengan maksudnya ngene lho Pri, bukan dilihat hasilnya, berarti nek orang berproses dengan kristalisasi keringat pasti akan ada hasil yang memuaskan. Dan tidak lepas dari doa orang-orang terdekat. Ya sedulur wong tua tangga teparo. Jadi nek wis sukses aja nglirwake tangga teparo, tanpa kita sadari mereka ikut mendoakan kita. Iya, nek aja sesuai delon penarimu kae. Wis kepos ngene iki lho. Semangat kakak-kakakku dimanapun selalu ada. Nah, matur nuwun manusia sendok sak rombongan rawuh. Ayo. Iya. Mongko kemas katresnanku Bapak Sani tan bisa tinungku cundokan prasetyanmu tak korbanake jiwa aturaken ya mugi katampi sarana panglipur ya Mang. Iki maca nawala melih. Nggih. Iki saking Mas Daniel dan Mbak Misal nyuwun Jogja istimewa. Oh nggih. Kira gongso sakit to? Bisa. Bisa dong, laras gitu. Bisa. Ya. Roret
Ben dikancane karo Mbak sapa? Sindan. Kancane Mbak Niken. kancane lek panut. Ayo, Dok Niken. Mbak Niken ayo sepati sa. Niken. Manis. Hai. Selamat malam Mbak Niken. Selamat malam kakak Panut, Lah kok Mbak Apri. Mbak Aprianto. Bener. Konco sekolah SMK. Iya, teman sekelas dulu. Sekelas. Ning kono Satu kelas. kono SMK-ne anu 5 tahun. Iki sapa Yusuf ki ngerti asliku tadi. Terus ngerti Pak. Tumor. Mas Yusuf neng kenapa ngerti mentah murung dandan toh? Ngerti. Letek banget toh. Neng pancen daya kasiatane make up ki pancen yo nyatane dadi cantik iki. Ora, aku mau ning daleme Mbak Apri iki wah putih kae, ya ayu kae. Ndak ayu nek ora dandan jebule. Jadi kamu suka yang natural ya? Iya. Iya. Aku yo back to nature loh. Apa nature? Masih kembali ke alam gitu loh. Jadi mandine mandi lumpur ngono Iya, gitu loh. Maskeran go letong. Kan back to nature. Back to nature. Iya. Mereka Jogja istimewa toh? Jogja istimewa. Mereka asli saking Semen Gunung Kidul. Semen. Gitu Mbak Niken siap. Menika single menapa sampun kawangku dening kakung. Senggel. Aku ndaraku nek long set, Mbak. Senggel meneh. Ora yo kak. Menika sindeni pun adicara apa jengleng Wonosuko. Jengleng Wonosuko. Adi TV. Ya, oh aku mikir Sugeng yo. rawuhipun kadang dalang Klaten wonten Nggih. Pak Kasino Pandoyo, Matur sembah Mas nuwun. Gatot Purwo Pandoyo, Pak Kusmi Wah, Kesdik, sedaya. Ki Harinto, wah wis. Dalang-dalang. Ki Sarlair, Matur Ki suwun, rawuhipun. Matur sembah nuwun. Wis disengkuyung diberkahi matur nuwun Kanca-kanca sanget. pepadi Klaten. Tole Tunjung, nah. Tole tunjung bundane kene sik hele. Sapa-sapa Kabeh kok bunda. bunda iki lho. Bunda Jadi sing, bunda ya. ki kudu kok dituakan ngono lho, Mas. Bunda ora bunda. Iya. Ki ditenggani para senior dalang Wah, Klaten le. senior matur sembah nuwun sembah sungkem kula. Iya. Nah, Iya. kalau rumiyin ingkang ngasta Pak Lae, wonten papan mriki. Biasanipun wonten mriki. Rumiyin gagrak Solo sak menika Solo. gagrak Yogya. Yogya. Nggih. Ayo Jogja istimewa. Mangga kanca-kanca.
luar biasa. Bengi iki di tenggani kalih Ya. para senior-senior dalang mriki, guru-guru kula, senior-senior kula. Ah menika ingkang bau reksa mriki pun kisar lahir. Wah, Bau reksa. Lah iya kan biasane ngasta wonten Kok kira danyang kok. Ora maksude sing biasane wonten mriki ngaten. Saben malam minggu gladin rawitan wonten mriki. Wah, ya luar biasa tenan. Ki Kasino ugi rawuh, lajeng Ki Kusni Kesti ugi rawuh, Ki Gatot Purwo Pandoyo ugi rawuh, Ki Rinto rawuh kalian Mas Tunjung kalau wau Menika wujud tresnanipun kadang dalang Klaten kalian panjenengan lho Le. Ya nggih, matur suwun sanget nderek gladi wano elek-elek ngaten ditimbali wonten mriki kanugrahan matur. Kasunyatan seni iki tidak ada batas, tidak ada sekat. Ning mboten wonten alanipun menawi para-para kadang dalang kasun minggah. Nggih, monggo. Dipun Monggo sepati Pak kanca-kanca. Kasih Pak Kusni. Utawi penampilan rak di mriku ya apa? Monggo Pak E. Monggo. Pak Lahir, Pak Kusni. Pak Kasih, Mas Gatot sekalian monggo. Monggo bapak-bapak dalang. Oh, nggih. Nggih. Matur sembah nuwun sanget. Wah, kaberkahan kanggo awake dhewe ya nok ya. Bengi iki disusul diberkahi karo para senior-senior awake dhewe. Lah ya ngono to, Man. Heeh. Nah, menika monggo wonten Ki Kusni, wonten Ki Gatot, wonten Ki Rinto, monggo kula nyuwun kritik sing pedes mboten napa-napa, sing mboten pedes mboten napa-napa. Tergantung lomboke. Monggo. Ingkang bau reksa rumiyin. Monggo Mas Gatot. Iya, iya. Monggo. Monggo Pak Lahir yen. Urut rumiyin kok saking mriki. Iya. Napa Le? Nggih monggo nyuwun napa seserepanipun nyuwun kritik saranipun, terutama kritik menika sing pedes-pedes niku. Ya aku orang kritik aku. Lah pripun? Sakecap bahasaku. Nggih. Wayangamu hebat sekali. Matur suwun. Wong kathah kirangipun kok. Wah kalah nek para-para senior menika kula dereng wonten napa-napanipun. Ibatus ajaran kula menika. Enggak, wit sore aku wis ngrasake tenan. Mboten, Sore wong wayangamu hebat. ajaran kok wis akeh men. Malah ngalah-ngalahke karo senior. Aku ya kuwatir jan. Lah iya. Ndak pekewa aku. Jenenge wong seni kok ya Mas. Nggih. Jane silaturahim. Ning aja kerep-kerep Kanca Klaten. dalan usul. Iya ta? Nggih, lha Tak santet kowe angen kok. santet dileboni radio. Nggih. Hebat sekali wayangamu. Nggih, matur sembah nuwun nggih. Niku tok kritike napa ngoten, Mbak ya? Ora enek kritike. Kowe ora enek sing tak kritik. Elekmu ki ora enek babar blas. Lho, Kowe enek mung apik karo apik. wah ampun ngoten to kula niki. Eleke kathah sanget lho. Ora enek elek. Lah wong regane ya Lho apik. apik kok ya. Nggih, nderek mangal bagya nderek remen Mas Yusuf. Nggih. Ing atasipun taksih timur wayanganipun hebat. Matur Pun sampun nganglang bawana. Wah. Nyatanipun dipun timbali wonten dalemipun Pak Jenderal. Nggih, Pak Irjen. Nggih. Menika kula kalian reoni menika Mas. Wah, nggih, leres pokoke. Kalian Mas Ipung niku lho niku. Nggih. Ah nika sing bau reksa ansor laras ngene kok. Lah nggih, niku. Nggih. Danyange ngene. Lelune. Kula nggih
kertune nika nggih roh lho nggih. Elek. Elek men lumrah no basa. Oke. Pun Nggih di samping niku kula nggih nderek remen. Nggih, matur suwun. Ternyata Pak Jenderal itu luar biasa untuk uri-uri kesenian. Nggih, pecinta budaya. tepuk tangan Pak Jenderal. Di sini pun setiap seminggu sekali diadakan latihan, Nggih. latihan. Kebetulan yang ngasuh juga Guru besar. Guru besar. itu Guru besar Paksis sih saya. iya. Cetha wis tidak ragu. Tidak diragukan lagi nggih. Monggo sanipun monggo nyuwun pokoke iki sing kula antu-antu wonten mriki menika sanes kok. Mboten usah dikritik mawon, Mas. Nggih krotok mawon mboten napa-napa. Nggih. Nek kritik ra cilik, nek krotokan Lah niku krotok sing gedhe mboten napa-napa. Nek niki kula nggih nderek remen wong nyatanipun Mbak Prima Mimin menika setiap pagelaran di Klaten Nggih. pasti ada. Wah nggih. Bukan hanya karena itu berbentuk materi tapi perjuangan juga Perjuangan luar hebat biasa. sekali. Ya, Luar enten Mbak Mimin. Matur nuwun lho. Termasuk Ikon teng Kota mriki. Klaten Mbak Mimin, Mbak Aprilia Sucipto. Tepuk tangan nggih. Sembah nuwun. Margane Sucipto. Iya. Nggih. Saking Mas Rinto kalih Mas Gatot, Monggo, monggo. Monggo Mas Gatot. Anu, bares mawon Mas niki wau para kadang dalang nika nembe ngawontenaken pakempalan rapat. Oh nggih. Kepengin sangat anu mirsani pagelaran panjenengan. Matur sembah nuwun sanget kuatah Didep kiramipun paestu sing silaturahmi. kula antu-antu para senior-senior rawuh mriki menika ngendikaken kirang kula nggih napa nggih tak dandanane kalih rencang-rencang ngoten lho. Nah, ngeten to Pak Kasih. Kirangnya namung setunggal Mas. Napa, Mas? Mangke sabibaripun menapa panjenengan badhe paring menapa dhateng kula. Oh siap. Nah, ketoke prospek sosok Iwan nih. Maksudipun niku babagan pementasan, cacakan pakliran. Ojo ngisin-ngisin ki to. Ora njaluk apa paparing sing kuwi. Piye terusan? Ya isin to ya. Wah. Seniman Klaten kok ya. Kepara nyuwun Pak Jenderal ra ngono. Ono. Monggo. Gojek. Ngene le Yusuf, Nggih. pendak malam Selasa Kliwon ki RSPD Klaten kan nganakake Nggih. wayang kulit. Lah sing ngesuwi menika para kadang dalang Klaten menika. Nggih. Lah, mbok menawa sliramu longgar penggalihe gelem ngasta ning RSPD Nek kula niku nggih nderek-nderek mawon waton enten sing anu soalnya dalang kaya kula niku kan kaya ya ora mungkin lah nek ajeng dugi RSPD ra nggih. Boten sing ngoten Mas, nyatanipun nuwun sewu kula mireng pawartos bilih Pak Jenderal menika janipun ingkang dipun aturi Mas Seno Nugroho. Nggih. Wahyunipun teng panjenengan lho. Napa nggih to? Nyatane terus didhawuhi mayang mriki. Matur Lah kalau tahun kepengker RSPD menika kanca-kanca dalang pun ngaturi Pak Seno, ndalah ora kelakon nggih ya. Oh lah nggih, dereng kelampahan. Dereng ngantos dipun pundhut. Nah, niki kantor panjenengan pripun? Oke. Ijole niki sampean ngoten. Pripun? Nggih nek kula monggo-monggo mawon. Oh ngaten nggih. Saged dipun anu nggih. Heeh. Agendakan. Oh nggih. Diagendakan nggih. Rumiyin kalih wulan kepengker tole Yusuf menika Bude Mimin akar nonton Selasa Kliwon. Kan tak tunggu lho. Zaman Pak Geter kalian Mas Keswan Rawuh nika jelas beriku Pak De kula ora ana kancane sok kapan-kapan tak bla. Nere pun sampun badhe silaturahmi wonten Selasa Kliwon. sing disuwun ki apa jenenge kuwi le berkahe para kadang dalang. Nggih. Terus berkait. Aja negake aku lho, pokoknya kudu mayangan ngarep. Nggih nek jenengan benjang teng RSPD nek goleki Mbak Mimin ampun teng panggung. Lah ten pundi? Teng sor anu nika. Ringinan nika. Ada ronde nih kan. Saplak alun-alun direhab pindah RSPD. Monggo Mas Gatot paring dawuh mboten ketang. Oh iya. Nika Mas Gatot. Mbok kula nyuwun krotokipun ingkang. Mas Gatot menika dalang muda Klaten. Nggih, wae. Iklan Nek ni arep Pak kula Mas Harinto menika nggih termasuk golongipun menika dalang menjelang tua menika. Cara buah-buahe remampuh. Kok mampu. Ya sing disuwun ke panjang yuswa sehat selalu Amin. sedaya para sendherek semua matur sembah nuwun sanget ingkang kula suwun nggih niku wau jane kirange kula sak kancane ku napa gek do tak dandanane ngeten mawon. Lah nggih ngumun kula iki cilik ya ngono suarane guanteme ora umum. Oh sone Pak. Wah.
Ya apik. Masuk. Ora lho. Wong swara kula mboten enten. Mboten pertanyaan kula niku lho. Keteke wonge cilik kok suarane gedhi. Sone, Pak. Engko gek sing gedhe ora mung suarane tok. Anake sapa sih? Anake sapa sih kok iya. Jan, Ambisi semangat niku. Nggih. Nggih niku. mungkin ndawuh Dik Yusuf Ansor lumantar kula. Kula dherekaken wonten dalemipun ngaten lho maksude ora kok terus piye ngoten mboten. Nika- lagi ngeten kok Karyono. Karyanto. Wong ayu ki ya sasar susur apa-apa to, Pak Karyanto. Min. Ora kowe kuwi lho. Nek ndi kok ndek partner lho. Niku teknik marketing ngaten nika. Oh, ngaten. Kula dhisik suara payu campur sari to, kula demenan karo tukang ketipung. Terus. Tenan. Dadi terus aku kok daerah Kitan Karanggawonan kok ora didijak. Aku mbribek tukang orjen, tenan, tukang syuting. Dadi aku segala lini, segala elemen ki ono. Kuwi teknik marketing. Delalah sing diner tukang ketipung karo tukang orjen iku tunanetra. Dadi gelem-gelem bae. Lho, mong paribasan mong ora dikapak-kapake men mong Nggih. tembung demenan menika kan dasarnya demen, seneng. Lho, seneng sih, seneng karo kagunane, seneng karo kabisane. Ngaten menika lho. Sing kurang luwes rak mergo ditambahi man. Lah, Demen tok ora apa-apa ya. demen tok ora apa-apa. Menika gandeng kadang dalang sampun ngempal mboten Nggih. ngira-ngiraos hormat kula mbok menawi kersa penggalihipun Nggih. kasuwun bawa lah. Kandilir mati ngaten jut. Bawa deh. Pak Kasino monggo. Saking Mumpung saking aku. Saka sing sepuse. apa? Monggo. Mumpung aku mempeng-mempenge lho iki. Oh nggih no. Mergane ya sepi. Wah sami mawon kula niki November niki pengenten setunggal niki. Estu Pak, lho estu. Sing nembe dilampahi setunggal rak Nggih, ngoten to. Lah, boten, nggih. boten. Pripun? Kalau wingi tanggal gangsal terus selok 3 minggu kayak nembe niki. Lah, estu niku. Ya siji-siji ora wis kena nggo pirang-pirang sasi. Nah, nek kula siji sesuk entek. Sami sanipun. Slendro ae. Selendro Mas. Iya. Monggo badhe bawa menawa Sing mayar mawon ngimpi mawon. Wis ngimpi. ngimpi mau. Non derek. Pun dereng. Derek. Mungkin nek mun bubuk lek ngimpi. Ayo, sapa sih? Aku. Panjenengan rumiyin. Ngambara ing ngawang-ngawang. Wah luar biasa nika dialem apik. Nglangut pepasan tanpa tepi. Monggo Mas Gatot. Sing suara cilik kok. Nara pasing mega mandung ngibar ngidari jagat Mas Harinto. Monggo Mas. Mulandara nglemborong gayi kuno. Monggo Pak Gusti. Monggo Pak Kosni. Pak lahir. Monggo Pak Guru. Guru apa? Lah guru lagu. Katungkul ngumbar gagasan Satemah dikawa. Bareng. Yuk, Cik Rok lu. ngimpi
Guru apa? Guru dongker. Kowe aja nyepelekke aku. Oh, aku Mbak Nu aku jadi seniman. Nggih. Saya juga guru SMP Putra Bangsa. Lah makanya ini ular. Nggih. SMP Putra Bangsa. Iya. Nek kula pun pensiun kok, Mas. Pensiun. Ngastone teng pundi Pak Kang? Ya sapa sing gelem? Ngasto kan KUA. Kalau kita nek dinas napa? Boten wae. KUA. KUA. Alah napa do percaya lek kula nek KUA. Besok kan ngijabke kimpul niku. Iya. Nggih, matur nuwun Mas Yusuf. Mboten sak Sukses tembangipun. selalu. Mboten. Mungkin nek sak tembangipun saya. Lah nggih, engko presindene nggih kan apa ya. Oh nggih, matur suwun. Nggih, ngaten rumiyin Selalu, Matur Mas Yusuf, suwun. Mas Yusuf. Pokoke kula nyuwun donga pangestu berkah pamujinipun para senior-senior kadang-kadang dalang wonten Laladan Klaten Jawa Tengah menika. Wis kirangipun kathah jane sing kula tenten iki kuwi lho, kowe nek mayang mbok ora ngene iki carane sing bener. Lah niku sing jane kula. Ampun teng mriki, Mas. Lah nggih. Mboten sekeca. Oh nggih. Nggih. Teng pundi saene? Nggih, mengke teng warung napa teng pundi ya? Siap. Ya nggih, matur nuwun. Sembah nuwun Pak Kasih, Pak Kusmi. Nggih. Loro kadang dalang sanesipun. Iya, wah luar biasa ya, Mak. Luar biasa kok nduk. Iya, ngatasi ming sak awake dhewe lho dirawuhi para senior-senior dalang ki apa. Lah nggih to, nek keberkahan. Kuyung. mboten tresno lah nggih sengara. Niki langgamipun sing ngaturke sinten? Langgamipun Mbak Elisa kalian Mbak Sia. Okta. Oh, Okta. Mbak Ayo. Okta. Ayo, Nak. Salsabila. Mbak Sing Okta. tak dibilang ginu-ginu. Mau ora mangan tahu wae ora. Enak ya Mbak tenan kok ya. Saya wis kentek bergedel akeh banget mau sapa? Iki. Nang mburi kok temel. Yo. Ayo Ok. Matur nuwun niki nggih diberkahi Pak Lahir Nabo kendang terus Nah. Pak Kusni Genjar wah lah ora seneng banget. Pak Lahir ngendang kok kelingan Erlangga. Iya. Monggo Mbak Okta. Ayo Ok. Cipra. Seripat. Wiragane ang
pamundutan. Ayo mbak-mbakku. Nggih. Meneng. Iya. Sinten kang ngersakaken menika? Saking Bapak Prowito nggih. Utama mugi lancar ngantos tancep kayon. Amin. Tetep semangat kagem tansah laras nyuwun sambung wanci dalu matur sembah nuwun sawer 200.000. Terima kasih. Ugi saking Pak Dasya Jakarta nyuwun podiang kuning nggih matur sembah nuwun. Nggih, matur suwun. Niki dipinangkani mboko siji pokoke sing halus-halus iki mboten napa-napa. Sing geder Pak Esoran. Nggih, wah yo Pak Husni. cocok. Nggih, dasaripun sindene kathah nggih. Kathah sanget. 9. Nggih, langsung kalih napa? Sinten? Ayo kalih siji Mbak Elisa, siji Mbak Via saking Pathuk. Ya, ayo. Mbak Via Sepati Pathuk. kanca-kanca. Ayo. Piye kabare Mbak E? Nggih, alhamdulillah sae. Aku kok kangen lho aku. Ya yo kangen ade suwe bian ra petuk kok. Nek jane udu aku sing kangen nggih. Lah terus apa? Ya wis ana sing kangen. Suwe ra petuk Via iki kok saiki mlakune ngobeng ya. Kandhani. Lah apa iya ta? Iki rumah aku ki wis tak manis-manis ke lho lek aku mlaku iki mau iki. Dalam. Nek niku ketriyen sikile ngene iki. Oh, Apa klepera tok kendul to, Nduk? Non kenduh. Nek pasuryane iso dipermakote sing ling lah apa le nyalira busana sing kleru apa piye kok ngobeng. dadi wong wedok ki nek mlaku ki kudu sing peni. Coba. Nek ora mudeng kon Cobi. ngajari. Cobi pripun Mbok De? Ora kudu padha letterlek ora kudu ya ning Nggih. saurane mendekati seperti itu. Nggih, cobi. Menggoda tapi tidak seronok. Temlek mengo. Geget lati. Dadak karo geget-geget ngono. Mengo geget lati lah. Nek wong lanang kok imajinasine tekan ngendi-endi lho. Ayo coba. Kamu iso gak temlek. Coba temlek. Temlek mengo geget lati. Iso tetep iso. Temlek mengo geget lati. Tetep ngobeng kok ya. Saanane wae lah. Lek mene nek sing wewohi mlakune wis penak kok kowe. Aku ana sing mengganggu demes kok. Ora apa-apa sing asli ora demes ora apa-apa. Menang asli ya ya. Menang asli aku. Lah iya. Iya iki sing jen pengayalan nek kuwi. Nggih. Napa niki Mas Yusuf? Napa niki? Podang kuning sambung wanci dalu. Sambung wanci dalu riyen. Wong kali Langsung. Mbak Elisa langsung mboten napa-napa. Ya. Sing gedhe. Iramanipun langsung dangdut slow ngoten nggih. Manut nek kula iki. Pangarupamu. Pangapuramu. Kamu. Pak Lahir. Iramanipun dangdut slow. Sambung wanci dalu. Reptanipun Ki Haji Sukron Suwondo. Nek calare saiki ra mudeng sambung waci dalu ya VCS. Weh, sambung. Sambung iki apa? Video call silaturahmi. Sambung wanci dalu. Nggon aku beda iki. Ayo ya, buka ya. Iya ya. Nyuwun Pak Kusni, Ki Iya sabun aja. Kusni. Nek telat ndak bahaya. Pak Kosni nggih, Ki Kosni nggih. Uncal kira apa-apa. Iki bapake Nduk Sinta sing ki. Nggih. Sing gedhe Pak ngapuramu Kang Mas papucanku jajan tong atiku sambungku mong wajin dalu rupe dosaremu kelawan Mas Kang
Iya. Mendah boyo ento Nuwun ya Nak Pia. Sami-sami. Lho, le mlaku lho. Lah piye nek tole, lah iki lho bakso, iki soto. Bilang kae yo kecut. Ora kowe sing mlaku ngisor kowe nek baksone meneng ae kok kowe nggur mangkal bakso kok Disi. maksudnya ngisor iki nek piring nek bakso ngono. Alah. Endi? Kari loro apa malah gur karek siji apa separo? Apa tak kuwi ke aku? Bakso. Kuwi mana? Kok kelet ya bakso. Tergede kok kuwi. Supreh nang guyu. Tasih setunggal pamundutan kalau mau. Tunggal Mbak Pak Yoga, Duta. wonten Mbak Podang Yanti, kuning. monggo. Mbak Yanti majeng Mbak Yanti. Mbak Yanti Mulya monggo. Santi. Santai Mas. Yanti. Ya, monggo Mbak Yanti sepati to. Sepate Pak Kusni. Sip. Masuk tregel wah lincah. Pak Guru sih. Iya. Ya masa tale nek ditenggani para senior ki. Wah iya semangat. Pancung semangatmu to. Iya. Pokoknya lucu ra lucu diguyu. Sing ora iso guyu berarti lara untu ngono wae. Kendangane Pak Lahir jan ngerti ngono aku dhisik sekolah ngene Pak Lahir kuwi ayo bri men trengginas. Wis baca tuwa ki. Iya. Ngaturke podang kuning Mbak Yanti. Mbak Yanti. Mbak Yanti. Mbak Marwiyanti ya. Mbak Marwiyanti. Kak Elisa boleh istirahat dulu. Oh iya, makasih. Kak Elisa hari ini sebenarnya sedang tidak fit. Loh. Lagi Iya, sakit. sebelumnya harus Dikarenakan Siti Rohat. Iya, harus bed rest. Nggih. Tapi nggak apa-apa Tapi ini. karena tanggung jawab dan kewajiban Tanggung ya jawab. apa ya. tanggel jawab. Nah, aku kae aku nganggo loro ning paling seminggu, mentok-mentoke 10 dino ngono ki jenenge. Akan apa kuwi? Apa? Garap Nembe. sari. Ngerti garap sari Nembe ora? garap PR nih kok lele. Nek wong Oh, wedok iya. ki bulanan. Nek kono wis pindah ning kuping. Gosok. Kok pindah? Ayo podang kuning monggo langsung Iya. irama seger nggih. Heeh, langsung ublek utak. Iya, ayo Mas Gimbol. Oh iya. Asik.
Kamu anaknya siapa, Le? Bundari. Bunda, ya. Bunda siapa? Namanya Bunda siapa? Bundari. Bunda Mimin. Anakmu, Le. Oh. Le lahir saka ngendi? Dilepeh. Rumah dalamnya pundi? Rumahnya mana? Segawa. Segawon. Pundi sayang? Segawa. Gawok. Karangdowo kok kita omahe. Karangdowo. Oh iya Karangdowo. Oke, wah kok semangat le joget. Iki Kesini. nggo sangu jajan Lho diparingi. permen. Ojo nggo jajan deh nggo tumbas Om. buku. Ojo Diparingi jajan. Om. Iya. Makasih Om. Ya, tos dulu. Salim. Oh. Kayak kowe dhisik ya Le angger dikeki. Makasih Semangat ya, Om. sekolah ya. Pasrah dikai Om belit. Mesti om. Om iPhone, Om. Om belit. Aku seneng sing joget keplak mau lho Le. Lek main ki nek joget keplak aku kudune ngene tepuk ganda. Masa tepuk ganda plok-plok kudune kan ngene. Lek main ki plok-plok ngono ki. Aseng tepuk. lah jenenge tepuk lah sangat itu tepuk ganda plok tepuk tunggal plok Tepuk tangan plok-plok. aku kok lah piye aku tangane siji nyekel mik kok ya iki jenenge kocak kok Kocak. Iya, ki anu diteruske mengke nek gara-gara. Iki Mbak Elisa Ngapunten cuman sampai limbuan nggih Mas Yusuf. Oh nggih to, nggih dherekaken Mbak Elisa matur sembah nuwun sedaya Karena kesehatan. Lepati nyon cepat sehat selalu. Nggih, matur Wes, nuwun pokoke. jenengan juga teman-teman juga. Amin. Sehat. hati-hati Mas Suli sayang sing agek lara untu paringi sehat. Gek tetel krowok kowe iki sampeyan ora nglarani. Iya, Mak. Tak teruske lakon priyen nggih, matur-matur. Iya, Mak. Nah, yo nduk teruske lakone. Iya. Lakon yo perlu, gojekan yo sak madyane sing penting iso gawe seneng ati. Ya ngono, Mak. Iki berkah kanggo awake dhewe di rawi diberkahi karo para-para seniorku ya seniore awake dhewe, para pemimpin dalang Klaten kene. Iya, Mak. Matur nuwun sanget. Iya. Ayo terus lakone. Iya, sadurunge ya kaya biasane wis dhisik kirim Fatihah kanggo para pemimpin dalang ya, Nduk. Ya. Khususan ilaruhi Kanjeng Sunan Kalijaga wa ilaruhi Kisina Nugroho wa ilaruhi para pemimpin dalang saknus mantur Al-Fatihah.
Amin. Yo. Ayo tak derekke yo. Kae sinuwun Kresna sajak. Penggali ora rena, ayo disungsung mak. Tansah pamoring sukma. Sinukmaya winaya ing asape sinimpen telenging kalbu. Bambu gandeng warana talen saking liya playaping ngaluyup pindha pesating sumpana sumusuping rasa jati Musa manjing pun mriku sanggan sangaru kula gandung kocap wae semanten Sang Prabu Stijo Bumunur kasura mlajar-mlajar wonten ing tapel wates negaring Durmati pating bleber pating colot kaya banyu bleber daratan